Kok sepi? Oh, nggih. Kali aku ki. Nggo mayang Om. Niki Mbak Elisa, Mbak Tatin. Enten pamundutan saking Pak D Putra Dikari Gina Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek mangayu bagya mugi anak lanang gading Bramayuda dados putra kang soleh taruna ngungkuli bapa. Amin. Nyuwun request ngundang anak Mbak Tatin kan rawuh le supados minggah panggung. Sing nyekarke tak paringi tali asih Rp 1 juta mangkin neng rek Bunda Agnes. Bunda Agnes hilang genah hilang kowe. Hilang 800. Bu, duitnya transferan Pak D Putra Dikari Gina nyorong 200 le. Wah, wis ora apa-apa. Mbak Elisa ken nyekar ninggal katresnan le. Nggih. Pripun? Menika terus lagi. Iya dong. Oh iya, lagi. Nggih ninggal katresnan mawon ta nggih? Nggih. Bang niku sing niku pon wau. Nggih. Menika jumeneng lho. Tulisane Mbak Tatin nyuwun jumeneng lho. Oh lah ini kira apa nembé WA gitu Pak. Nggih. Mbak Tatin jumeneng. Kalian Mbak Elisa sisan nggih. Nggih. Mbak Bunda Agnes bagaimana ya nanti? Ana tulisane iki selawe dienggo Tatin lho. Kok ora langsung nanggon aku wae ngono to Pak Dikari. Karepe. Sik dhewek iki dhewek amene ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih. Ngadeg iki Mas. Nggih. Nggih niki lho, Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Tenan ngono kok. Lho niki lho. Oh nggih. Yupras gantung. Wah, Waduh, dibales aja ngono kuwi. Terus kowe ngapa Mas Tara? Aku macake WA. Yo wis yo. Setunggal mawon to niki, mboten kalih to. Setunggal mawon lah kuliahane sindene kuwi pirang-pirang. Nggih, sindene kathah ya. Cantik-cantik kok. Enggak enak nih. Yo ninggal katresnan. Iki bentukane. Enggak apa-apa gimana? Aku nyumbang tinggal kata. Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya. Nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Pesakno Pak. Ya, ninggal katresnan monggo. Seka aku ya. Saka kene San. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Oh iya. Sepira lagi. Awene. Nangis sajroning atiku sawise selama ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwari malan wangi. Mugi-mugi
kowe ra aku patutan. Allah kamu.
matur sembah nuwun, Mbak. Nggo HP ya sayangku. Oh. Lah iya wis. Aku nek kaya ngene Wuruha Yu Praska Widodari tenan. Wis ben. Wis sakanane pokoke. Ha wis ora tanpa wangsulan ya ming iki ya. Berarti omonganku bener to nek ambon alkohol do gelem. Heeh wis ben. Nek wong normal-normal ya emoh. Kowe isin ora Bu Agnes ya? Ya isin jane. Wah iya wis ora apa-apa isin ditinggal buri. Ngapunten nggih Bu Agnes. Oh, Iki ngancani wong edan. wis aku tak medun. Aja. Aku tak jagongan nang kono. Wah. Ben nyawer ki gablekmu apa? Agepe. Setan ki. Biasane kowe tegelan kok. Hah? Tegelan to. Aku tegelan aku sing ora nyawer. Rasa dite akeh. Duit tenan ora kuwi le? Kene sok. Munggah kene. Nek nyoto kowe ndek dhuwit munggah kene nek wani. Aku ora wani, ora ndek dhuwit ora sepi tenane. Pak Geteri sepi tenane, pahit tenan kok iki. Ya gek Madiun Ngawi yu. Madiun Ngawi. Ya santai wae nek nyambut gawe karang ora oleh apa-apa kok. Tok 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 tok. Ngawi,
sampun iki. Suping rasa jati sinegek semanten ingkang wonten Gope Sanggalaru gentika capo ingkang medal Jawi putra dalem nenggih Raden Indrajit Wikananda ngawe dhateng para kadang putra Ngalengka kumlaning asta ingkang pindha kumleh beting dwaja dadosaken kagiat ingkang sami maraseba salah nyogalang antika mina kasa Jala. raja mapan ana ing madyaning alaka kundang ing prawadya sawega pasur tambur miyang suling pandhen talutak
miwa bandira kakandha warna warna pindha colotyana sri kawuryan Kang Mas Indrajit keparenga ingkang rayipun Trisirah cumadhong dawuh menawa ingkang dados sabdanipun Kanjeng Rama Prabu nadyan ingkang pun rai Trinetra ki cumadhong dawuh Kang Mas ingkang rayipun Triweneh cumadhong dawuh kula inggih cumadhong dawuh Kang Mas Indrajit kadangipun Kakang Yai Trisirah Trinetra Trikaya Triweneh ingkang dadi dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Dasamuka kalenggan iki wadya balane Prabu Rama wis sing wujuding kethek-kethek wis kelakon nambak samudra ini malah kepara wis padha bisa nyebrang segara tumuju daratan negara Ngalengka Diraja tegese balane Prabu Rama wis bakal nyaketi keraton Ngalengka mula kang saka kuwi iki ana pakaryan sing abot tumrap sira kabeh keparengipun Kang Mas Indrajit kados pundi Nyai sejatine kalenggan iki Kanjeng Rama Prabu Dasamuka bakal jengkar saka praja Nadya Ngupadi sing dadi keringkihane para wanara balane Prabu Rama ya kuwi wujude Sekar Dewa Retna nanging durung nganti Rama Prabu jengkar malah ana dadang layani jujul nusuli ya merga kedadak Ngalengka katekan sowane wujude kethek ngaku jenenge Jayanggada wis diterangke dening Kanjeng Rama yen Jayanggada kuwi putrane Siwarsi Subali lan malah bakal direngkuh putra dening Kanjeng Rama Anggada saguh direngkuh putra Ngalengka nanging jebul mung dienggo api-api utawa kanggo pawadan nggone golek lenane Kanjeng Rama katitik malah wani ngrebut makutha ageming Kanjeng Rama wah keparat malah wani lancang rebut makutha bareginipun mumpung Anggada dereng tebih dipun bujung kewan ya Yai pancen awake dhewe supaya bujung Jayanggada kejawa saka kuwi aku lan Siadi lan kabeh wadyabala Ngalengka uga kejibas supaya nrenggalani para kethek aja nganti nyaket ora ing kraton Ngalengka Yai sinambi nunggu kunduring Kanjeng Rama sira kabeh wis padha tata-tata siaganing ayuda lan kanthi sikep gegamaning ayuda kejaba bujung Anggada babar pisan budal methuke balane Prabu Rama dibalekke wadya bala anara dikecah sarana perang iki ngesaken dawuh Kang Mas lajeng bidalipun menjang mlapa ora usah dadak kesuwen ketang colok lintang sambung obor kabeh wae prajurit batang penancap sak banekari budal dina iki uga Simbo Manado
angkat. Maneh-maneh solae budal lewat ya trupiksa kaliran-kaliran dirambut anggaran bokar-bokar angkon gak bacin sing-singan prikayangan bet-lampet bukan info sandra nyerang simbol marang gelawan. Maneh-maneh solae budal lewat ya trupiksa kaliran-kaliran dirambut anggaran bokar-bokar angkon gak bacin cem-cetan prikayangan bet-lampet brukat kipul sandra nyeler kang simo marap gelawan. Ah. Maneh-maneh solae budal lewat ya trupiksa kaliran-kaliran dirambut anggaran bokar-bokar angkon gak bacin cem-cetan prikayangan bet-lampet bukan kipol sandra nyeler kang simo marap gelawan. Waduh. Aduh. As. Waduh. Awas. Kowe iki wis mati mau esuk ya. Sok maneh. Kowe iki ngomong metu ngene. Aduh. Loh, sukses kok.
Entek apa butane iki? Wah iki. Aduh. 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 Oh alah. Wis ah. Entek po, entek. Endi? Pat. Ya yang iwo. Hut. Iya. Aduh. Ush, iya. Iya. Dia pas malam tuh seru banget. Ini harus situ. Udah. Ini ngopo kono gek kono. Sentek to iki. Ya wis. Ya, wis entek yo.
indriya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mengko dyahudama Anuman anggota Anila lan Swida iki wonten dawuh Waman iki wonten timbalan adhawuh Kanjeng Rama wonten dawuh Dewaji lan kabeh anak-anakku kapi kingkin kapi mendo kapi anggeni kapi asraba cacing kanil cucak raun soto bali kabeh wae iki kula anakku nger anggota bombong sing tanpa upama dene sira nyatane wani mlebu ing kraton Ngalengka ngadepi Prabu Dasamuka malah kowe wani ngrebut nyaut Makutha agemaning Prabu Dasamuka wah dalah sing tak karepke ya ngono kuwi dene putra Narpati Sugriwa nyatane dikongkon ya iso ngrantasi dhewe iso ngrantasi gawe iki Rama kula inggih namung saderma mundi dawuh nyatane ya oleh gawe ayo ngono kuwi ora kok saben-saben sing kongkon sing percaya mung Anoman wae apa liyane Anoman ki ora ana apa piye isih akeh kapi Febri kapi Oteng kapi Fadli kapi Kesuhan lho isih akeh mula ya wis sak trep yen putraku anggota saiki bisa jajar karo Anoman pinangka Maha Senapati Aruan kaya kudu nrimo ora kena meri karo adiman anggota iki Paman malah kula nderek bingak nah ngono kuwi ya wis perkara Makutha Agemi Dasamuka mengko tak aturne ana ngarsanipun Prabu Rama nanging iki awake dhewe wis kelakon nambah samudra ini kabeh merga saka manunggaling prajurit sayek saeka kapti gawean sing abot dadi enteng yen ditandangi bareng-bareng sarana gotong royong badal rompol guyub rukun nadyan mengkono kowe kabeh supaya padha praetna ati-ati jumbuh kelawan apa ingkang dadi dawuh Enjing Sirun Prabu Rama Wijaya yen iki wis mlebu ana laladan negara Ngalengka Diraja kang ora suwe maneh banjur nyaketi kraton Ngalengka mula sing padha waspada iki keparengipun Paman kados pundi sing bakal jengati padha tumindak kegapalan grusah-grusuh merga Adyabala Ngalengka iki ora bisa disangga enteng lan akeh para tumindak julika apa meneh iki mesti wae prajurit Ngalengka kejaba bakal mbunjung anakku anggota ning uga mesti wis padha ngerti yen awake dhewe kabeh wis padha tumeka ing laladan Ngalengka kene kula mundi dawuhe Sinuwun Prabu Rama Wijaya supaya enggal nyaketi kraton Ngalengka nanging kowe kabeh ingkang kudu luwih waspada lan paretna ati-ati nggih menawi makaten menapa kepareng lajeng bidal samenika nggih Rama nadyan kula dipun bujung-bujung kula mboten badhe ajrih malah kaslak nata ning raos kula badhe aben ajeng kalian prajurit Ngalengka ya kuwi luwih prayoga budal saiki nanging sepisan maneh ingkang padha waspada lan praetna kiwa tengen dulatake lan kowe Anoman anggota Anila mangsa para nggonmu mranta pabarisane para wadya pragosa nggih ngestuaken dawuh yen makaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Paman inggih kula inggih nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Paman kabeh wis padha surti ati-ati aja ninggal degelan prayoga
Ah.